nyaturaken ngabekti kakang mugi kunjuk duh Yayi Prabu. Nggih. Kacadong asta kanging dindadosaken jimat. Sejatosipun wonten wigatos ngantos ngempalaken para kadang Pandhawa. Menapa inggih Kakang Nalendra menika boten mirengaken bab kawontenane negari Ngamarta. Inggih Yayi. Dinten menika negari Ngamarta badhe gadhahi kajat. Kakang badhe gadhahi kajat. Lajeng kajate negari Ngamarta menika menapa, Yayi? Ingkang raka kok dereng mangartosi bab kedadosan kaken itu. Apa kon garun? Apa ta pancene kon niku apen-apen gak ngerti. Seno, ya. Pun kakang iki gak ngerti lho sejatine. Aku iki ra yo bakal duweni kajat sih. Kajating adikku Seno. Kon ra ngerteni. Gatotkaca. Dak kongkon nganakno penglamaran menyang ing negara Guwa Kencana. Sebab aku krungu Guwa Kencana iku ana sawijining wanudya kang endah sulistya ya pantes munggo aku duweni yaiku putra mantu sing ayu rupane ya Dik ya. Tapi calon kemanten iki sapa? Waliya ya putune kula kadut Sabdo Jangkar Bumi. Ladialah Antarja. Ya. Apa pira-pira katrima Gatotkaca nganakno penglamaran menyang Guwa Kencana? Bab perkara iku aku guru iso nemtokno. Apa jare yen pacene Gatotkaca wis bali menyang negara Ngamarta engko raya oleh kabar. Oh, ngono ya, Dik. Ya. Kaya ya ayo padha dianti sawetara mbok menawa si Gatotkaca enggal bali. Bisa nganakno putri boyong menyang negara Ngamarta. Inggih, Koko Prabu panyuwun ingkang rayugi mekaten. Inggih Kang nadyan ingkang rayugi mekaten mugi-mugi kata ketramiya anggenipun Gatotkaca ngawontenaken penglamaran dhateng Guwa Kencana menika. Aku ya ngono. Tak donga-dongakno iso kalis nirsabi kala katrima penglamaraning anakku Gatotkaca menyang Guwa Kencana. Oh yo. Dereng ngantos rampung sabdan sinuwun Dewa Klawan Nalendra Bathara sinten ingkang mlebet ing jroning pasiwatan negari Ngamarta? Raden Gatotkaca kadherekaken kelawan putri Guwa Kencana Agrawati sumedya mlebet dhateng pasiwatan negari Ngamarta bina raos sing Bendawa sedaya. Duh Rama ingkang putra Gatotkaca ingkang sida mlebet dhateng lebeting pasiwatan Rama. Ya iki kaya Gatotkaca kemlebu jroning pasiwatan.
Duryudana lagi ngredem slira anak ugir Gatotkaca wonten dawuh kaya parana anggonmu sowan menyang ing negara Gwa Kenyana. Apa ya kira-kira sliramu oleh kasil anggonmu nganakno penglamaran menyang Gwa Kencana? Duh, inggih wong. Angsal idi pangestuning Kanjeng Sinuwun. Ingkang putra wakit boyong putri ing Gwa Kencana. Apa ya ngono? Bengawu inggih Rama. Ingkang putra wakit boyong putri Gwa Kencana yah kusumaning ayu Agrawati. Wah, nek kaya ngono iku bener-bener anakku kon nyembadani panjalu ing wong gerang gak ngono sih. Nyoto Satya Utama anakku. Inggih Rama. Gatotkaca wonten dawuh. Bener ya. Slirane ketampa anggonmu nganakno penglamaran. Inggih. Ya syukur mangayu bagya jumlah kang sinungsung sadi. Lajeng ingkang nglamar ingkang senes kula piyambak Kanjeng kathah. Oh, akeh penglamaran. Inggih. Nadang Kakang Raja Buma menika nggih ngawontenaken penglamaran. Aduh, Buma uga melu nglamar kasigian. Mandar-mandar ing riku Sang Prabu Agraraja menika ngawontenaken patembaya. Sinten sing wakit ngasuraken juriting Prabu Agraraja menika ingkang wakit boyong putri Gwa nika mengkono kasigian dawuh. Banjur ingkang putra ngayuda kelawan Kakang Raja Buma mengkono nganti ngayuda kasigian. Yai Sinuwun wonten dawuh Kakang. Lajeng Raja Buma ugi mekaten nderekaken nyuwun kawontenaning putri Gwa Kencana Agrawati. Lajeng pemanggih Kakang Nalendra kados pundi pera lantaran Raja Buma waget ngawontenaken inggih menika penglamaran Raja Buma rak inggih sampun anggadhahi garwa. Kula lajeng piyambak ing mriku nggadhahi pemanggih kang semanten menika kados Budi Langit. Menika saged dipun paringi pengajaran. Lha saiki akeh sing nglamar. Apa kira-kira awakmu ngerti yen pancene sliramu sing bisa boyong ananing yaiku putri Gwa Kencana Agrawati. Inggih duka nangkaken ingkang kula kuwatiri menika rak inggih mbok menawi Buma menika tasih inggih menika dhateng negari Ngamarta. Bujung dhateng abdi dalem Rama. Ingkang boyong putri Gwa Kencana menika ugi Sang Prabu Kala Berdani duwi pekaten mbok menawi dhateng Gwa Kencana nyatakaken putri menika dipun boyong saestu menapa boten menawi mangartos putri menika sampun kula boyong dhateng negari Ngamarta mbok menawi nyatakaken dhateng Ngamarta ngluruk dhateng negari Ngamarta. Yen kaya ngono sing ati-ati kon kudu waspada.
aja nganti sumangken anggonmu yaiku iso boyong rawat putri gua kencana mbok menawa Ratu Muntiri Dirga iku isih durung lega atine yen ora bisa urip bebarengan karo Ugrawati mbok menawa ngono Sena ya sing mestine iku ya kaya ngono jalaran wong tresna ku ora kena didandani gunung itu paribasane yen dheweke durung urip bebarengan renteng kelawan Ugrawati sing samestine ku ora bakal lila penggaliane ya yen kaya ngono aku ya uga duweni pangerten ngono mulane kudu waspada wong menawa ana sing blancang menyang negara Ngamarta ayo padha diputusi oh iya dereng ngantos rampung sagane Nalendra Bathara Kresna lawan Bratasena opyake Jaba Raja Buma lawan Sang Prabu Kala Bendani Sumbar jatuh negari Ngamarta kang kasembaran Raden Gatotkaca Gatotkaca kendel aku lancang sliramu wangi boyong lamun kawon garwa jajal yen pancen sekiranya Sandra Utama metu Jaba taku ana tengahing alun-alun tak boyong dhewe Ugrawati lagiah wah nika Sang Prabu Kala Bendani nek koyo ngono metu Jaba tadi ngono Kala Bendani lagiah Kala Bendani wangi bojo lawan Gatotkaca padhot gawang
rasa